Krek, muter-muter nang omahmu, Krek. Krek. Hei, kok kamu lah sih kono udah. Kon iku wis golekane kok katang bakul susu. Apa won ya kopi. Aku jaluk jare ngejang golek pring. Cek kalah. Mari ngono, panas. Tak bawa wis panas ayo. Apa dulu kono iku? Gak oleh ta dari kene iki. Omahmu ta iku? Dudu. Lah iya lah mlebono. Ayo gak oleh ta. Entar lawakno pedamu kon to. Ambek besmu gak apa. Walah, tokno. Yo, tak mau. Lho. Iku lho. Jare ditokno. Si iku lho ndeng sepedamu. Kono apa yo ta iki? Brongosmu lho. Ayo, udah. Sore-sore. Ayo. Ayo, Krek. Wih, niku. Oh, arek kudu dukun. Oh. Dukun to lho. Hah? Woi, orang setan. Mantep. Koncakan dulu sok ya. Apa sih? Pegel. Tonton aja wis. Walah, cowe. Apa niku? Tonton kok. Duh, dipanjal we. Hah? Loh, yo sih kono niku. Kan ngono niku. Aduh, ditumpahin dipanjal lho. Kalau gitu. Pegel kacau niku. Kok niku ya iki gak lomba, jantung sehat. Jantol kulo cokol tak kabeh. Iki gak lomba jantung sehat lah apa mbok tuntun. Pegel ambekan tuh seneng kemis tel Tuntut pak. Cuk iki pegel kabeh kok. Lho, pinge. Coba iki. Setara aku kenal, kuwi Caksan. Ngawur ae. Gak apa aku wis kondo kok. Kuwi goblok. Kok wis tara, aku lan apa-apa jare aku. Aku wis kondo. Iku pring iku wong. Lho, iya, mosok muni kewan. Wis kondo ta. Wis kondo. Bulan nyinane aku. Terus paling opo kok. Pacar dhewe tambahan. Kene gak maling. Yo sih kono. Wis tara, ayo ngawur. Aku gak mau. Ayo. Dalam piye aku ngomong coba dulu. Iki kawane kon jae. Lho, ya kon sik sih. Aku nggo peda. Lapo jangan ki dipodhae lapo. Ah, sungan ayo, yo tak jaga. Ayo. Ayo kon tambahin kok kon diarani maling kok ayo Sopo? wis tak aku wis ngomong kok kon tak kandhani kok. Wis gak apa-apa. Iki konangan jangan maling, cok. Wis tak kon tak keperpeda suwi-suwi kon niku. Jangan sih Aku pedamu. kudu pergi pager kok. Iki kon dhisik yo. Untuk wis ben tak kon dike. Ku tak baca kon to. Kon ngongkon iki lek wong. Kok iki konangan jangan maling. Lah aku butuh ke pager. Ya tuku goblok. Jaluk. Mbakmu yang jaluk iku. Tapi wis ngomong. Ngomong sapa? Aksan. Aksan iku pakai jenenge nek kene iku. Terus aja ngawur bos iku niku. Terus apa? Ya tuku. Apa yang jedol? Dek budak. Pergi mbakmu ambek kono iku. Lho. Weh, iki. Iki wae wong. Lah terus. Lho, mbok eh. Iku lak do weh. Iku lak ambek cekel pisan. Lho. Lapa rek? Lho. Mbok pedang siji ada. Wah, bertengkar iki. Wah, ditanggap ae iki. Lapo rek. Oh, tak duon apa kon. Pun
Tempatnya nanti. Gak oleh ngono. Gak oleh gue. Gendeng, ganda gendeng. Aku sih. Wih, teko-teko. Nek gini rek. Iki dadi wasit enak iki. Wasit kasmu ini bal-balan, wasit. Loh, Ini keluar gendeng. Kon gendeng cok. Oh ini gendeng. Kon gentir. tetap Peringi wong cok. Iki peringi wong kan. Iya, iki gendeng ganda gendeng. Ya. Lawa. Hari ini nang omahku nyusul. Heeh. Kocak golek bre. Kon ngajak cok ngono. Lho alah. Iki lho peringi wong cok. Kate ditebang. Sopo sing ngomong? Pring wong iki sopo? Dewe wong. Ya pengen uang sih, masa pengen Ya kewan. iya, kenapa mbok tebang iku? Aduh, yo opo rek koncone. foto. Koncone ke pager aku. Koncone kan dijak mali. Foto ke pager. Kate nggih opo pager? Pager. Pager ya, pring-pring itu cok. Ya, Ya, jagang. Cek, kon iki tekon ndi? Lho aku Stang mau ini. kerja rek. Lah, Kerja. iya, Foto kerja. kerja. Kawak dhewe. Dinikmati, menganggur dinikmati ngene iki. Mungkin nganggur dinikmati sik ngono lho. Megel-megel kok nyambut gawe. Lah apa selagi sing ono parisane wong tuwa, lah apa ngono kuwi ya. Lagi wong tua musik nyambut gawe karo. Iya, Terus tapi nyambut gawe. dinikmati. Mangan turu. Mangan turu Dolen. dolen. Aku malah digojol lagi iki. Mangan turu dolen. Nah, ngono lho ya. Urip kok nyambut gawe nang megel-megel. Bener. Selagi wong tua Masalah duwe gampang. Ya. Ono. Ya ono sih Oh, dhewe. ono. Tenang ae. Iki. Tuku apa jaluk? Prei. Halo. Jaluk. Tuku rek. Kon iku mau ngejak maling. Pasti maling. Yang ngene iki lho. Aman, tapi sing ngomong aku. Mending aku kerja. Duit tuku. Yo ngene lho, ya bener kerja. Iya ya. Iki yo bener nganggur iki. Nganggur ku nikmat. Nah, Kon kerja Tapi geli. saiki- Kok kerja kon soro-soro tipes. Kerja soro-soro tipes. dan Golek no sopo kerja kerja. salah yo untuk ngepring itu yo. Cok. Kontrol. Aku kan nek nolong tahu cowok ini iki kudu Kerja sing temen tuku prei. aku Gak. kongkon gak Nyolong. Sopo sing ngongkon? Halo. Assalamualaikum. Kotak teges Anu, boleh Ben gak teges. boleh ngepring. Wah, yang kuku sih. lano ngomong lho rek aku ya. Oke. Jarene. Kerja lapo? Kerja ngene lho, dolen turu ngising, kade duit kapok. Lagi anak lawo. Tes iki. Lapo? Baik. Ya. Ya apa? Ya mau balik nah. Tidak tak kak cukup pring iki. Itu malik kok. Karena tuh kok. Tak seperti ini. Arekan konco iki. Konco aku ngono lho, Ah, kerja. Kon kantel karo kerja sapa, Wan? Opo? Tak konco kon asuna. Anggur nganggur jak maling malah kono. Ngomong aja. Kamu mau tinggal aku. Ya. Kamu aku. Ya mulai. Lapo kon maling ambek maling. Alkon. Nih. Teni kon. Mamu. Pintu wisan. Sama gelian yang gawe cok. Lapo? Cari mulai. Iya mau lihat ini tuh. Bang, kan dengar si kerja. Ya apa urip gak kerja bae sik kene iki yo sik oleh duit. Gawe mangan, Alah, nabung. Wong tuamu yang buat kayak karo. Yo. Tuh, wong tua yang buat kayak karo kan enak. Dosen dan pager ini wis bayaran. Iya, senden pager. Wong tua mate. Senden pager apa kon? Robo pagermu. Wong tua mata gitu ngani, Bos. Iya didongani, cuman sing gawe pangan iki mau, Bos. Kene iki yo sebagai anak muda. Yo jogo-jogo, Bos. Pak Nabung. Dewi ini iki lho. Kan nyekel duit, duwe HP loro, rokok-rokokan ngopi-ngopi nang warung. Lentek. Entek golek. Lah iki aku golek. Kon timbang koyo dowe. Seret nganggur
turu mangan maling, turu mangan maling. Maling apa maling pring? Ya didol kenek. Arang-arang wong godhong foto pring. Bener Jawa emang kali ini. Yo gak bos, yo sing kerja sing sregep nabung. Iya saiki Selagi wong tuwa sik urip karo, nikmati masa prismu kamu. waduh gak cocok iki. Gak cocok. Ngono lho. Gak cocok. Kon njaluk wong tuwa yo. Kon iki wis gerang bes. Kon gak rabi ya. Rabi yo ben iku. Ya Mangkane iku kerja. Sing ngingoni bojomu kok sapa? kolam. Kok kali kita kolam. Kolam buri omah. Gak ono. Alah, Ya lek kolam ono isine engko kolam. cek masalah rabi tak tebangno kejati nang buri omah. Untuk masalah panganan nyerok kolam. Yo. Bedino nyelok. Iya mesti. Wong kerangan si ombo, wong tuwa sik sugih kan lumayan. Kon iki daripada rong pamit tok ae. Tadi Kon gak mule ta. Ae tak terus mule, cari njaluk mule. ancuk. Gopo ae rek gak telu wingi kon iku. Tak cor lah dirimu. Wis sore, sepeda rusuh kabeh. Doya anak, tak mau ngisi sepeda tak tekotek. Oh, dolenan iki arek kopot ing atu bilar iki. Oh, aku tak kerobak-kerobak nang mulai arek iki. Sistone yang ngono pisan. Tumpah suka mule-mule. Sistone sembarang iki kok nang sepeda kan iki iki. Ah, yo apa ini? Ya ampun. Modern ngene tak tempak kaya aku. Assalamualaikum. Sini lu. Ini lu. Lah iki teman dia Cek. Lho apa rek rek? Tincok apa tak dolen ae ku. Kon janan dia aja. An cek lagi iki. Loh, aku tuh kerja, Dik. Tak kon di sepeda. Kudu Oh, waduh kok jangkatnya nembel sapi ya. Nek Ben, iki mau, Dik. Tak cangking teko kali. Kate nyolong prank ambek Apa teman gawe. direk? Cek Jawa. Gawe apa pring? Yo butuh gawe pager. Pring mbokmu ah, pring kutu udul. Pensiunane wis. Apa? Wis. Salah baca gigi. Ya salah, Apa? nyolong Imam. Nyolong. Astagfirullah. Lah kula niku wau teko kerja. Nolong hari apa? Oh, dicolong. Duh, wis nyolong. Aku tuh kerja nyolong, Dik. Lapo arek duwe kecowan wong loro, Dik. Masih gak nyolong kok kontak permisi. Waktu tawa yu tak yopo. Permisi kula di-print gambar umbul-umbul. Tekno, Dik. Aku iki gak melok nyolong. Duh, weh. Cangkemmu kunjini ono-ono ae. Lah niki ate maling kula teko kerja, Dik. Tuman niki wong loro. Kan sama-sama, sepura ngono. Nggih, kula pamit. Manduk. Ade mantuk. Pegel dhewe mari kerja, Dik. Sik, kalau nang gawe. Aku tutur perang ajar. pensiunane ben tuturi. Cek gelem kerja, Dik. Tadi wong urip nyambut gawe. Nyiro tinjau. Nyambut gawe. Dolnya dol waktune. Sing ngongkon nyolong pring sapa? Duh, weh. Cum. Perang ajar ngene iki. Ngilang arek wisan. Wis, iki wanti-wanti ku yo. Kon gede, ya. Wong gede wis aja berapi. Men nyambut gawe. Nek gak nyambut gawe tak cor teko kakakku. Hah? Siji, nomor loro, gawe kaya ono. Ora ngajar iki arek ngene. Ya udah aja mikir. Golek nandi. Ya mbok mana ndi? Lho kadang ngene kadang muring-muring lho. Kadang ngene muring-muring lagi lho. Jancuk Jawa tidak nyolong. Nyolong arek lho. Ngajar. Oh, pengene kok ngempeng ae. Nah, iki gak kira-kira tak kayak gitu. Kenapa?